Sidong geblak budaya. Terus karepmu piye? Aku tak krungu. Kowe gelem saklone Bali apa ora? Nek aku ora gelem, Nek kowe ora gelem, aku wis tak bali. sah. Ora mau. Apa? Iki nek balik wis entek. Terus kowe angger gelem dadi satria balik dadi balaku karo balane Mabon. Terus karepmu Melok ketoprak Wayu Manggala penak urip. Nggih. Kowe nek upamane kandhani wong nekan melu Wayu Manggala rekoso, aja percaya. aja percaya. Aku di cita-cita dhewe. Apa? Kepengin gawe ketoprak meneh. Alah. Toprak ajur mumur. Toprak saya laris kok saya entek. Ning jenenge tak ganti. Kok ganti apa? Sidong geblak budaya. Yalah. Pengalaman iku membuktikan. Nah, ngono lho. Biyen kowe mek anu bodho tak pinterke. Bareng pinter mlete. Gawe ketoprak dhewe. Yo. Jenenge apa to, Man? Sari budaya. Nah iki lho Bos. Jenenge sari budaya. Sari ku ampas. Dadi ampase budaya bener nek ambruk. Malah dadine sari rapet. Kan Apa? aja ngedemai terus aku. Perkarane? Kowe perang karo aku bengi iki. Kowe bengi iki kudu tak pateni. Kenapa kowe pengen mateni aku? Mergo bojomu nom. Kabeh-kabeh angel. Bab. Lah ora sak gedhe wis aene. Kowe mlayu apa tak singkirake? Yen kowe iso nampani nadai aji-ajiku, Oke. tak sembah. Aduh, dhisik. Ngene. Tenanan kowe bres mati ya. Engko ketoprak tak cekel aku. Kula yo tunggale. Ayo. Iki ketua ketoprak, aku yo mantan ketua. Yo tau dadi ketua. Ayo, tanjen. Ketua. Ketua laris karo ketua bobrok. Suwek cangkemmu. Ayo, tono ajimu sak lore. Ono? Pas padane aku maneh opo, Hei, dawa. Sariman malah dadi Kenapa kowe? Kenapa? Bos. Cari ketoprak model apa ketoprak? Apa? Ketoprak entot tenan. Ora apa-apa bledос iki. Lha ngaji. Ora kejare ape malah. Male apa? Lah ora sini metu aku. Cari ketoprak apa bakal mercon. Sithik-sithik dor. Gandeng iki wis ora ono. Urusan kowe karo aku. Ora ono piye? Tetep ono. Aku tak. Nek kowe cewani, Yo, bakal candak tak gawe rono. nanti. Kuburan. Waduh.